Sampun jangkep. Yen kasih po. Sebari dulur kabur berisang berbeda. Wong bagus. Rantane loras. Moro. Wong manis. Lalu mongso. Raden Panusa lemagut yudya Jeruk keprodi lelo-lelo. sing ayu bentrok sing duwe sapa ayo sing duwe sapa ya Kang Mas Sing duwe ya. Raden lamun ya Mas Ris-risan pandan. Yo, dasar si ayu tetep ayu. Wes pasaka langkaleng. Nadyan bisa ning ati tetep eleh. Mosok sih. Heeh Kang Mas. Leres sardo. Ya Ardene wong sono. Kawate duter-unter. Yen ra kuat rasa mbok pikir sing manis putra-putraku Ya. Cabagus tinggal wajaning ya tata krama Lara disamperke. Macedak ora nyamperke Yuk. Tarik. wong bagus dewa tantawante lungo nendra Jos. gajah-gajah merenang tak ngadeni mata kaya laran siang loro kuping gede gading nganggo trale buntut cek tansah kopat kapi sikil kaya bumbu kuning megal mekol jogetate Gajah-gajah. Preneta kandhane. Foto kaya laron. Siung loro kuping gedhe. Kate nganggo trale. Buntut cilik. Tanes
sakopat kapit sikil kaya bumbung mlaku umum megal megol gol megal megol jogetane Wahyu Pariwisata. Pak Kadir. Didugati Pak Kadir. Ha. Swara kanggo sanggune dumadi marsudi ing kawruh kang akeh gunane pisane sembada traten nono swara kanggo sangune dumadi marsudi ing kawruh kang akeh gunane bisane sembada traten nono Mane
srengenge ulon karande manuk emprit nata ligabah kaya ngene sing rekasane golek duit rasa omah Aku seneng rak sepeda sayang titik rasa piragon aku seneng karo sayang titik pesana sing duwe nandute rong aja diuntir yen diuntir rupane biru bojone wong aja dipikir mundak gawe awake guru kaya ngene rasane titik iwang kurang ati kumpurawa kaya ngene rasane wong nyambut gawe kaya wayang digawe lakon arep matul ana sukete ora matul lemahe bero arep disusul ra ana karo